Napa kula pun Sisupala. Kula mangertos bilih sernanipun Angger Prabu Bomantaka kalenggan menika sampun dumunung jagatipun Raden Bomasara ingkang kalenggan menika ugi sampun ngagem busananipun Angger Prabu Bomantaka. Kowe arep bilake mboten babar pisan mboten. Mburi, wah. Kula menika patih sapa Pancatnyana. War bilake mboten. Kula tetep badhe suwita. Yen ngono kalenggan iki Suradong sing dadi ratu aku. Diwarakno marang para kawula aku dijuluk Prabu Bomantara. Kula nderek anak seni beli paduka dijuluk Prabu Bomantara. Nanging kalenggan iki aku durung duwe sisihan, durung duwe garwa. Aku gandrung kapiluyu marang sajuganing wanita saka negara Mandura. Putri Mandura sing sesilih Dewi Januwati. Mula kowe kabeh tak kandhi ngluruk ana ing Mandura nglamar Putri Mandura suwi kula dherekaken sinuwun. Suwi kula dherekaken sinuwun. Raina semubang yang aruno kati netraning gorapo sabdaning kukila rangkaning kanikara sageter kene dungan engkong lir wuwu sing pini panca patoking satawana maring pagagan manguwa brahmanan narbaseng rum laju tindaknya Prabu Bomantara kairingaken sanggihaning para prajurit Surateleng. Ciptanipun sedya tumuju wonten nagari Mandura. Sinigek ginta kang kocapa nahan Kang Wirasita. Kang pinangka sabding carita datan kadi gumlaring nagari Mandura. Sinawang saking Mandrawa langganya sang nata ing Mandura lamun ta sinawang saking Mandrawa pindha Anggandasari.
kepareng hanggedhong cariyos ing ajeng. Pagedhonganing carita us atusan taun kawuri kacariyosaken bilih Bathara Wisnu nitis Nalindra Ndrawati Prabu Darakresna. Darma Dewa nitis wonten jagatipun Raden Samba-Wisnu Brata. Darma Dewi nitis wonten jagatipun Putri Mandura ingkang sesilih Januwati. Carita kalenggan punika adeging nagari Mandura. Prabu Baladewa gadhep sangyaning para kadang Sentana ugi nampi rawuhnya kadange Taruna. Nalindra Ndrawati Prabu Darakresna ingkang kadheraken Harisetyaki miwah Patih Udawa ingkang lenggah pengkeranipun Sang Nata putra Mandura kekalih ingkang kekasih Raden Wisata Raden Warmuka ugi pepatih Mandura Patih Pragita. Rep sidul pemanem tan ana bae malang alisik labet Sang Nata dereng kepareng lucitaning driya ingkang kawijilik nglesan. Yaning talaga kadilangit mambang dan pasulan upamaneka
lintang tulya kusumaya sumawur jagat dewa Bathara ora kleru karo praptane Yai Kresna ing Mandura kula nuwun inggih Kala Prabu nyaosaken pangabekti kula kunjuk ndak tampa padha-padha nyaosaken pangabekti kula kunjuk Kala Prabu tak tampa dimastiyake kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Sirun Mandura tak tampa padha-padha Kakang Udawa Sirundorati bekti kula kunjuk iya Kakang Pragoto tak tampa padha-padha nyaosaken pangabekti kula kunjuk Paman Prabu nyaosaken pangabekti kula kunjuk anakku nggih Wisata Walmuga ndak tampa pangestuku wae padha tampanana pangendikanipun Kanjeng Paman kula pundi saengga jecimat pangendikanipun Paman Prabu kula pundi saengga jecimat sawetara nggonku nganti-anti praptane saji kepareng lajeng kula cemadong dawuh wonten wigatos punapa aja nganti ing mengko ana unen-unen balung pisah ngono kae. Ning kalenggan iki aku arep ngraketake anane balung pisah. Upama rening Yai Prabu iku Darbe putra kakung, pun kakang Darbe putra putri yaiku putraku Januhati. Upama mengkone didhawuhake kelawan putramu Sumba iku harak prayoga banget nanging nuwun sewu menapa ing mangke sekintenipun yoga kula Januwati nampi dhateng yoga kula Sumba Wisnu Brata perkara iku mengko gampang sing baku wong tuwa karo wong tuwa gathuk dhisik. Wong tekate kabeh kuwi isih kulit daging rak ngono. Dadi perkara Sumba Januwati mengko tiba keri sing baku pun kakang kelawan si Yai Bathara Kresna. Tatkala napa Kresna tan tulus anyakra Reng Rasiwara Jahnawi Suta nadyan kalihira minggeng rata teheragem ingkang sarutama Magahe pupune guna Sang Resi Lesu Sulmiatri Sang Wara Sri Kandi Praptanya Prabu Bomantara akarya kagiat guru kawasan kula ingkang sowan kaget ana sajuganing Nalendra Pideksa. Sapa? Kula Nalendra saking Surateleng
Kula Prabu Bomantara. Jejulukmu Prabu Bomantara. Iya. Toko Praja Mandura duwe perlu wigati apa? Nggih, ndadekno kawringan. Menawi kagal lepat atur kula ing mangke estu kula nyuwun gunging samudra pangsami. Kula sedya ngejum enjang sejawah sonten kasaranipun nglamar ingkang kula lamar sekaring kedaton nagari Mandura. Nenggih puniku Kusmaning Ayu Dewi Januwati menawi karenan penggalipun sedya kula pundhut garwa Prameswari pinangka pangrangkani dhumateng kula wonten negari kula Surateleng. Dereng ngantos purna denya perembagan piswanipun Bocamban. Sinuwun ketuasan sinuwun. Ana apa Bocamban? Ketewasan sinuwun. Katerangan wonten taman wonten Duratmaka. Lajeng beto lumancar dhateng Keng putrapun Januwati. Gusti kula Ayu Januwati ical saking taman. Wah, kepiye Yai Kresna? Kalenggan pun kawasan kula tejanipun kula mboten panglik. Menika sami dumunung wonten harga tenunan. Nyuwun pamit kula sepengih Duratmaka ingkang wantun gebang calon sisihan kula. Dimatep punden kula kok Prabu. Ya kepiye? Namung kula dereng matur kemawon. Sejatosipun yoga kula Sumba Wisnu Brata menika inggih nilar kasatriyan. Saha Pusaka Ndarawati jeung Kyai Sanjata Cakra ugi oncat saking pagudonganing pusaka. Mbok menawi wonten gandeng cenengipun kalian lelampah punika. Banjur prayogane monggo sedaya enggal mrepeki harga tenunan. Wah, yen ngono pun Kakang Kariman. Braguda sedulurmu Prabowo ora ketok. Nggih. Kabeh para kadang sentana dikanthi ana ing gunung tenunan. Nggih. Monggo kula dherekaken kula sinuwun monggo kula dherekaken sinuwun.
saning tias kayuyun ngayomi lukitaning kalbu gambir wana kulawaning ati Jajeng Janwati kula Kang Mas Sumba aku saiki ora pangrutingal meneh nyebut Diajeng lamun to wingi-wingi aku nyebut Kang Mbok nanging saiki aku ora mangrutingal nyebut Diajeng kula nggih mboten mangrutingal malih nyebat Kang Mas Sumba nanging aku isih nyuwun prasetyane Diajeng upama ing mengkone nganti kadenangan tumindakipun Kakang cilik dipidana lara gedhe dipidana pati nadyan to ing mangke alit saged kula nderek saged menawi Kang Mas pejah kula ugi badhe nderek pejah gambaripun kula pun saged dipun pisahaken kalian Kang Mas Sumba. Wah jan yes. Nek ngono ki kalingan sumpahku karo Mbak Yumu kae ya, Truk. Kowe sumpah apa? Wong sumpah nukoke pit tekan sprene ya urung tukoke kok. Oh ala kletek iki. Lah iya, Ci. Lah iya, Ci. Tanpa tuludang Prabdaya Prabu Bomantara. Wani ndusta marang calon sisi aku Diajeng Janwati. Sapa wae? Aku Satura saka Panggaruda. Aku Sumba Wisnubrata. Kuwi Diajeng Janwati kuwi calon sisi aku. Diajeng kowe wis ngerti lawan ratu iki. Babar pisan aku durung tau srawung. Kowe manjing dadi Duatmoko. Kowe dadi golekane wong sak negara Mandura. Ngono. Tinimbang kowe mengko tekaning pati. Ulungna wae Janwati lawan aku. Slamet uripmu. Kelakon kowe arep gawa utawa mondong Diajeng Janwati. Lamun to wis kelakon entek budiku. Wah, dedekmu cendhek. Gedhemu cilik. Kowe ora bisa dirembuki sono becik. Tampanono siung pengapit tugel gulumu tak ladeni dening aku.
ngenani senjata cakra Sirna Margalayu semantun negi Prabu Bomantara ketaman senjata cakra Sirna Margalayu nanging eling-eling Prabu Bomantara cecundukan Cangkok Wijaya Mulya saged waluya temaing jati temaing maluya wusana anggesangaken Wilmuna majeng sesarengan malih Prabu Bomantara Gaya ngasta senjata jemparing Kyai semoga-moga Raden Sumba ketaman Kyai semoga-moga Sirna Margalayu sernanipun Raden Sumba Prabu Bomantara Hambujung Dewi Janwati Janda Janwati Dun darane dhewe Ndrasumba tekaning pati keparengi kakekne ayo karep ben diwaluyake sinuwun Prabu Kresna. Oh nggih. Gawi tok gendong kok gawi. Wah rak tenan. Nggih pun awi kula gendonge.
yaning taraga kadilangit mambang tanpa sulan upamaneka Lintang toya kusumaya sumawur Kyai Kresna wonten ingkang dawuh wis dumunung imbaning harga tenunan nanging durung ana pekabaran bab anakmu Janawati lan sapa sing manjing Duratmaka wani nyolong marang putraku Janawati. Kula piyambak inggih dereng mangertos. Lah menika malah wonten Arjuna ingkang sowan kaliyan Werkudara. Inggih nampi dawuh Koko Prabu Punta pilih Mandura lagi kamendungan menawi wonten menapa-menapa kula Kangmas Werkudara para putra saged sabiyantu bot repotipun Koko Prabu Baladewa. Wah. Dian. Ya tak tampa sabiyantumu ya Werkudara Arjuna. Lantip panggraitane Yayi Puntadewa. Malah Kakang Anuman barang ngono. Inggih. Inggih kangge komplit-komplit. Kok njur mung kanggo komplit-komplit ora. Inggih panci kedah mekaten. Ya nanging kalenggan iki pancen Mandura lagi peteng merga Janawati putramu ilang saka Taman Mandura. Baladewa mangadeg trinenggalanira mangsa marakipun Dewi Janawati cipta rengganira Rama ketiwasan Rama. Napa? Ketiwasan Rama kula dipun potha-potha dening Nalendra saking Surateleng cijulipun Kumantara. Lah kowe iku saka ngendi? Kula inggih wonten imbaning harga tenunan menika sisih ler. Karo sapa? Inggih kalih Dimas Samba. Lah rak tenan. Lah kalenggan iki Samba. Nyuwun pangapunten kula mangertos sak klebatan Kang Mas Samba dumuginipun sira sik. Kowe kok iso nyebut Kang Mas? Dek kapan demu lekas nyebut Kang Mas? Nyuwun pangapunten kula mboten saged dipun pisahaken kalian Kang Mas Samba. Ha rak ngerti dhewe to. Kyai Kresna. Lah saiki Samba kirang langkunipun dipun sirnaken kalian Prabu Bumantara punika nyemanggaaken yen tambahing pangestu Bumantara sedya kula sirnakaken.
Margalayu Prabu Bomantara nanging eling-eling wis kacariyos ing ajeng cecundukan Cangkok Wijayamulya sedina mati kaping 7 bisa waliya temeng jati gregah wungu cipta ngene amuk dening aku Senjata cakra keterangane sing nggawa Samba agirang langkungipun mekaten. Pun monggo diwaluyake niki saking pakartinipun Bomantara antekna sawetara dhisik. Aku tak nyernake Bomantara luwih dhisik. Gendong meneh. Kowe tak timbali. Aku arep nglepaske senjata cakra. Lakune senjata cakra bareng ana. Mengko nek tekan ngarepe Ratu Bomantara kae. Toponge Bomantara kae copoten. Merga pati uripe Bomantara kae dumunung ana ing toponge kae. Merga kae cecundukan Cangkok Wijayamulya sing bisa ndadekake waliya temeng jati. Sendika dawuh barengi lakune senjata cakra bisa to pangestunipun.
kula wis kesel nggawa gendong ndara kula Sumba. Pun gek diuripke. Mesti bakal tak walyake. Kula tak matur nggih sinuwun. Ya kepiye Kakang Semar? Nek sampean malyakake Sumba, kula nyuwun tulung Bumantara niki nggih diuripke. Sebabe lho. Sumba niku anak sampean. Bumantara niku niki sejatine ya anak sampean. Nanging aku ora bisa nguripke sajuganing ratu sing watake angkara murka. Lah niki eleke. Ampun duripke riyen Ndara Sumba lho. Kula ora trima munggah kayangan. Kaya ngene kedadiane mergo wiwitane saka Bathara Guru. Wah, awas Bathara Guru ra iso gawe tentrem, aku sing ngamuk ning kayangan. Laju tindaknya Kyai Semar Badranaya minggah kayangan Junggring Saloka siriga genta kang kejaba kang pinangka sambing carita nggih kayangan Junggring Saloka datan saged kakandhakaken lamun ta tinandra. Nenggih punika kang pinangka sabiting carita kayangan Junggring Saloka Sang Hyang Girinata kahadhep sangganing para putra Jawata miwah para sesepuh para Jawata. Kalenggan punika ugi Sang Girinata nampi
Pratanyo Kyai Semar Badanaya gupuh-gupuh denya ngacarani. Rep sidhem perwanem. Griya pangudas marang Indriya ingkang dereng kawijil. Rahina bang wetan sumamburat sumilak ngakoso kapyat sang jang mangram yang tunggangan colo tedak soto bina urung sarengku kilo wancinya wus gagat enjang kumrangku mo roma ras wong jual haji sangayu palungguan ulung mboten sisip kados Kakang Semar iya betul guru aku sing teko bekti kula kunjuk tak tampa padha-padha Kakang Semar bekti kula kunjuk Kakang tak tampa ndrada padha-padha wa Semar bekti kula kunjuk ya Brama tak tampa wah bekti kula kunjuk Rama ya nemo dipati anakku tak tampa kawistara semengko pengawak bojor wonten wigatos punapa aku arep nglaporake kahanan sing ora nyenengke. Iki mau aku ning jagat raya nungkoni kandhane Sumba lan Bumantara. Sumba dipateni dening Bumantara. Bumantara mati merga saka senjata cakra. Bareng Sumba diripke dening Kresna, ning Kresna ora gelem nguripke Sumba. Aku ora trima merga kuwi padha-padha anak Wisnu. Aku ora nrimake. Mula tak jaluk kowe sing tanggung jawab maloyakake Bumantara. Lang-lang ing dira mangun-mangu mangungkung. Kanduan rimbang yalena tanandang kanen kula inggih mboten saged Kakang maloyaken pun Bumantara ya Triwikrama Kyai Semar awit rumaos dipun sepelaken
wonten ing Kahyangan Junggring Saloko jelek dadi Brahala. Aduh Kakang Semar, kula ngaken kawon. Sinten ingkang boten badhe ajrih menawi Kakang Semar sampun wujud mekaten. Mboten perang nika. Perang wong nyatanipun kula nggih kawon kok. Kula lajeng kados pundi wah yen pancen kowe wis nglenggana luput aku njaluk waluyane Bomantara ingkang saged menika pun Ananta Boga dalaran Ananta Boga mboten namung kedunungan Cangkok Wijaya Mulya nanging cincin mustikaning bumi menika nggih saged maluyakaken. Wah mangsa borong aku ora ngerti. Butuhe kowe saka kowe. Aku ora dawuh. Ngertiku Bomantara urip. Ih menawi katen Kakang paduka tumurun mangke kula nganti pun Ananta Boga. Merga saka Kakang Semar munggah Kahyangan ulun kepeksa Madyapada. Kresna Sumba yoga kita, Bomantara iku uga yoga kita. Nggih. Nggih. Nanging kula namung saged maluyakaken yoga kula Sumba nyuwun pangapunten. Ya ora dadi apa. Ananta Boga. Kula Glun Bomantara diwaluyake. Nanging ulun duwe panuwun. Waluyane Bomantara kudu watake angkara disantun, tegese dilangi. Uga asmane Bomantara uga disantun. Ing mau jejuluk Prabu Bomantara tak parengake jejuluk Prabu Setija. Uga pasuryane santunen pisan supaya ora medeni kang ngawuningani mergane iku katon wengis karben wengise watake ya ilang
kasantun pisan kocap kacarita Raden Sumba kawaluyaken Raden utawi Prabu Bomantara inggih kawaluyaken nanging waluyanipun Prabu Bomantara ing mangke sampun salin wujud sampun kawistara luruh utawi wujud telengan ugi jejuluk Prabu Stija dene ing mangke negari Surateleng ugi kasantun dados negari Traju Tresna. Perbawanipun Bomantara sang ajeng kalenggan menika sampun jejuluk Prabu Setija. Kowe iku putraku Ngger Setija, matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Lah saiki sarene wis kabeh tumata. Prayoga enggal Sumba Januwati didhawuhake. Nganggo diringi ladrang manten. Dilenggahke sesarengan. Iya, prayoga Kakang Semar. ngaturke gunging panuwun dene ing mangke panjangka kula sedaya sampun kasembadan nyawijakaken Raden Sumba Ndarayu Januwati. Iya Kakang Semar. Wah, iya Kakang Semar aku uga ngaturke gunging panuwun. Kakang Semar uga melu gawe sarana tentreming negara Mandura. Ing Samareka den prayetna titiyane gandayani trisanya purnama sasi wiswanipun Patih Prabowo sinuwun kula ingkang sowan sinuwun.
Ana apa Patih Prabowo? Ngapunten sinuwun. Para prajurit saking Surateleng boten narimaken sirnalipun Prabu Bomantara. Steja mangsa bareng mundure prajurit Surateleng mangke kula piyambak. Paduka sinten? Aku iki Prabu Stija ya Prabu Bomantara duwe ngene. Apa kowe pangling? Waduh. Walah kok lajeng mboten wengis pasuryan panjenengan. Iya pancen wis kabeh dadi sarana utawa wis kasantun dening Sang Hyang Girinata. Mula kowe kabeh aja mbareng ngamuk Ndorowati. Bali kaya wingi-wingi. Aku tetep dadi ratu ana ing Surateleng, amung Surateleng kalenggan iki dadi negara Trajutresna. Ora ana owah-owahan. Oh nggih. Nanging tasih wonten setunggal kalih ingkang badhe mbareng ngamuk. Paman Werkudara kula semanggaken. Wah, tak sampake. Purna gadining carita Sinang Silwadir pari sesun nderan ngapuranta yen wonten lempat kawula wah buta wedok yahene isih ana sing metu buta wedok. Mbak aku buta wedok. Aku iki prajurit. Aku tumenggung Nilasuri. Kowe tumenggung Nilasuri. Iya, Dit. Sadoko baguse kaya ngono, Rek. Aja gegilani. Ora sida perang wae tak lateni wae ya, Den. Aja ngilani. Sapu barat tenang aku.